bihali hayati. Kita sakit beramal datang Allah, kita sakit beribadah datang Allah, boten-boten lain hanya nalika kita tasik kesang wonten ing alam dunia. Betul? Betul? Betul. Sapa sing ngomong boten betul? Ya jelas kita niku tasik kesang pak berbuat napa mawon tasik sakit. Pak ibadah monggo, pak ngaji sakit, pak jamaah sakit. Tapi amal kata-kata tasik sakit, sedaya tasik sakit. Nek menungso punika tasik kesang tasik urip gitu monggo. Alhamdulillah, bocah cilik-cilik jah nom-nom remaja wis mulai padha digegeh. Mereka tak gede ngaji sing kiyang sreget pun nekani kados jamaah. Jamaah mekaten sergepoh anggenipun wonten kempal-kempal kados majelisan mekaten. Ya Allah, jenengan pin ojo gelo, jenengan pin ojo kedhuwung buri, mumpung ada kesempatan gunakanlah kesempatan ingkang sae. Nggih napa nggih. Mulakno kadang-kadang wong luru ilmu, wong ngaji ngaten iki padha bingung. Iya ya, wong aku kok pon ngaji terus. Aku nak ngoco, nak ngilu, tak dulu aku ke sepak gede, ke wayaira. Wayaira lana ngaji terus, aku aku rabi, ini karo sopo. Iya, iya, aku gede, aku ngaji. Wai, langko ora latihan kerja, nak dongeng kawin kerja, pak pakane apa? Tujuh, pak mangane apa? Pak mangane apa? Lalu kualikan kita niku ampun ngatur kalian kekuasaan pun Allah sedaya kehendak Allah sedaya ingkang ngatur Allah aja sampai kita sebagai manusia ngatur kalian Gusti Allah. Gusti Allah itu kita terhambani pun jelas diparingi jatah-jatah pun. Jenengan aja bingung, jenengan yo nek jenengan tiyang sepuh makane sekol yo padha makane sekol. Wong umum makane sedo yo sedo, wong umum makane broto yo broto, wong umum makane watu yo watu, apa umume insyaallah sedoyo wonten jatah. Mohon bakal diatur dening Gusti Allah. Kita ngaji, kita cari ilmu sing sregep aja padha mbah pikirane setengah bingung ngampur ngantos. Sebab nopo Allah Ta'ala ingkang ngatur insya Allah kumpul kalian yang sae-sae bakal dipun dadosaken yang sae. Ngaji kadir ikhlas insya Allah keinginan nopo.